padi bumi minatan gelar gebiar paguyuban sandi woro gedobrak wayu manggolo cair. Eko sesanti budoyo wahyu manggol sekali joyo tetap joyo. Santi wahyu manggolo asli padi bumi minatan sekali sakti tetap sakti. Sutresno budoyo mekaten kula wau gending pambuka sukleningan sonten minangka kangge mahargya sarawuh panjenengan sedoyo saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita medika sugoto budoyo srimpi ingkang badhe dipun tindakaken seniwati-seniwati saking keluarga ageng Sandi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo wusana segejaken anggen lenggah saha amirsan nyuwun.
ning wak kang ujiwat awerasapan ati
Thank you.
atur pambagio wilujeng. Kebarengan ing mriki kita sagutra saking keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggulo. Maturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinaraksa, sugeng samudayanipun. Maturi pirsa dumateng para pamriksa sedaya. Pilih keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggulo. Dipun pangarsan panjenenganipun Bapak Mogul Mijil saking Dusun Bocakwang Kecamatan Bocakwang Kabupaten Pati Bumi Minangkabau. Alamat kantor sekretariatipun keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggulo wonten ing Sleko Jagenan Pati. Bilih dalu menika cunduk kaliyan pamundhutipun Bapak Inggeng Kagungan Kerso saha pasarujukanipun Dewan Dalang. Keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggulo badhe ngaturaken cariyos utawi lampahan. Ronggo lawe gugur minak jinggo leno utawi damar wulan kratu. Kula bali sepisan marang kagem cariyos ing dalu menika. Ronggo lawe gugur minak jinggo leno utawi damar wulan kratu. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe ngaturaken paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi jejibahan ing dalu menika. Sutradara kapitayaken sedherek Dian Karyono Pandhapuk sedherek Aji Soko. Pangeprak sedherek Suwardi Pramoko Kelir dipun pandhegani sedherek Wagiman. Pranoto Lambung kapitayaken sedherek Dani Asmoro Ibundini teknis dekorasi kapitayaken sedherek Bambang Sukiman. Binarung swatene ing gongso Kyai Madularas dipun sepuyi Bapak Keman Widodo. Pranoto Gending kapitayaken dherek Alexa Bekti Suhadi Mas Hadi Prayitno. Pangliing Surawati utawi Presiden kapitayaken Ibu Sri Murtiningsih. Musik campursari kapitayaken dherek Oong Aradianto Suhadi Mas Suprapto. Tunggap pandhapu ing cariyos ing dalu menika jejerongga kaping sepisan anggambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Hadipati Wuru Bisma nggih minak jinggo dipun tindakaken sedherek Ari Warsito. Dayun Bapak Etul Kiem dipun tindakaken sedherek Garut Santoso. Angkat Buto dipun tindakaken sedherek Dian Karyono Jarum Muka dipun tindakaken sedherek Suyanto. Iwundini para prajurit karemekaken seniman-seniman saking keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggulo. Kelir salajengipun wonten ing Kadipaten Tuban. Hadipati Ronggulawi dipun tindakaken sedherek Aji Soko. Garwa Mertoroga dipun tindakaken sedherek Suprehati. Raden Buntar dipun tindakaken sedherek Anom Prianto. Raden Watangan dipun tindakaken sedherek Eri Kiswanto. Patih Tambak Boyo dipun tindakaken sedherek Anom Suyate wontene para prajurit Tuban karemekaken seniman-seniman saking keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggulo. Wongsopati dipun tindakaken sedherek Mukti Wibowo. Kelir salajengipun wonten ing Pertapan Palombo. Sentanu Murti dipun tindakaken sedherek Jiti Gutoyo.
Pranan-prananipun damar sesongko nggih damar wulan dipun tindakaken sedherek. Bagus Sujito. Kelir salajengipun wonten ing Kepatihan Majapahit. Regyanapati Lu Gendir dipun tindakaken sedherek ambeh Wahono. Anjasmara dipun tindakaken dening Wiwin Winarsi. Raden Mas Layang Sito dipun tindakaken dening Kusbiantoro. Den Mas Layang Kumitir dipun tindakaken dening Cipte Prakusa. Ewon dene Emban pabedayaken si manis Indra Mandarin Seela Gedelwati. Para magarasari karmekaken Seniwati Sembati Ayu saking keluarga ageng Sandi Wirotoprak Wahyu Manggolo. Lir salajengipun wonten ing kraton Majapahit. Tiah Ayu Aratu Kencana Wungu dipun tindakaken sedherek. Hartini Iwondini Minak Kuncar dipun tindakaken sedherek dening Wijaya. Waito dipun tindakaken sedherek Anis Sugiyarti, Upoyengan dipun tindakaken sedherek Atun Sagita. Dungga panglipri penggalih Dewi Dagelan Bapak Mogul, Bapak Sendur, so Bapak Gendon. Para Sutresna Budaya, makaten kula wau rancaking cariyos ing dalu menika, monggo sami mirsani ngantos dumugi titik purnanipun cariyos. Lan monggo sesanti. Jaya jaya wijayanti sepisan mertika mertika selami laminipun. Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo. Jaya jaya ing selaminya. Duit. Oh.
agen sungkem kula tampi namung pujo pangestu kula duka tampi nggih kakang garwa sanget ing pamundi mugi dados sanget jimat dipun prayogaken anggenipun lenggah mangestu yung dateng diko paman angkat utama kulo nak angger hati papi minak jiwa sasamponipun kantirarjo suanti konggilman kulo namun ngungsung pawartos kados bundi kawun tenang kati paten diko wonten cidalan ma na angger hati pati minak cinggi menawi penjenengan badiani tibirso ngenani bab kawontenan wontering kadipaten Jimbaran ing wedal menika kawula kula tata tintrem gemah arifah loh cinawi boten kirang sandang lan boten kirang pangan yung syukur seketi sewu jumurung gemah yen sedaya kawula dipo Jimbaran ugi tansah sengkot gumerju nyengkuyung dateng pot karepotan pun kadipaten ing Bluyangan leres mila pakaryan ing becik dilestarekaken kersanipun tinulak sedaya para prajurit ing Bluyangan nggih mekaten nggih nak anggir dipun prayogyaken ngisto agen dawuh diung kabeh para tamtama ing Bluyangan oh injih ngisto agen dawuh neneng aku turung bisa paring jauh karo sira kabeh mula kono ditangkake nggoning sowan miras pantes nyidanget ke opo kang bakal ndak jauh ke marang sira Wok-wok ketek burung bek meong Cidut rakatak jemblem Iyung diayu Kula jawab lurae Iyung diayu bojo netol diem Leres lurae Iyung diayu Kula lurae Tandur sore sing tempat sopoyo Suket ejo kanang sore lurae Nganggur suwe sing petak sopoyo Orang duwe bojo ngene rasane Kuwe kula lurae Kowe kok nyemoni aku Boten lurae Yuk kowe jebul pinter yo Irko Tarkati Kongko abang pedes yuk Kelambi abang ngembes Nyentak bikar pikir yonyo Ige lurai Kelambi abang Ngembes lurai Yuk Saking ayune lurai Saking ayune nyawang kelambi abang Ngantos ngembes Kelambi abang pantes kewes ngoten gandes lepes yung jajo memetion kula anterong terus maksudnya lurai yang jayon segejer botong mangan segok dicampur lontong lurai yung segejer dikit Yang dati minak jingga orang duwe bong Enten malih lurae Angkutan kota mogok di jalan raya lurae Angkut buta brewok kayak wergudara lurae Pempen belakang belakang Maksudnya minak jingga turu dewe ketipak Cocok lurae. Iku kok ge pinter wangsalan to, Mas. Panjenengan mboten ninggal kagungan garwa kok dulu.
Hiung gayung kula lurae pring buntet nggih sulingan maksude ora muni pitet dile ketebran alu hiung kepiye yo angka lurae kowe kok maos yo hiung yo gayung kula lurae sawetara iki mung kanggo gegojekan yo kanggo panglipuring ati yung gayo kula lurae rene iki akeh swaning para nayaka praja yo mula kono diprayogake ngesta aku tak ngembak negara yo monggo lurae yung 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 dateng diko paman mangkat kusa kula nak angger yung ngestonipun gemah sampun pinten meh kemawon sampun wonten sabto hari kalenggan nikoman kados kados salebeting manah kula isine mung tansah linglung kados kados kula sampun boten saged ngobetaken negari jalaran kula namung mrihatosaken kula mikir ajeng dateng kekasih kula nggih si jantung hati kula boten sanes namung diayu Subasiti umpama nangkat buta mestinipun diko ngengerti mah kekir wonten ing negari Majapahit ingkang dipun sepapaken pangamukipun si Kebumar cerewet yung pamanangkat buta rikala semanten boten-boten salah setunggalipun nayaka praja ing Majapahit ingkang saged alat kendaraan akhirnya pun menjahit Kebumar cerewet Kebumar cuwet lurae iya kaya ngono ya iya kok dicerewet-cerewet kuna lajeng sang Prabu Bromar Kunjung Suar ngantos ngedekaken sayembara dateng sinten kemawon kawula ing Majapahit boten mawas menika tiang ingkang saking Karang Pradusunan yento ingkang saged arep ngendharap agungipun mejahi Kebumar cerewet niku ajeng dipun ganjar dipun dhawuhaken kali Kyai Subasiti nggih senono nunung kencana luwungu lurae iya yun senono nunung kencana wungu aku ora iso muni kuwi to yo kuwi pripun lurae iya senono nunung ampuh lurae yung nanging kakang pansira paman angkat buta mah sareng kula ingkang saged mejahi Kebumar cerewet mongko rumiyin rupa kula niku taksih biagus kula taksih nami Joko Umbaran kawujudan kula ngantos rujak raja ingkang kados ngaten jalaran kenging sungatipun si Kebumar cerewet yung sareng Kebumar cerewet pejamat jebul sang Prabu Bromar Kunjung nyelaki janji ngucapi weca kula boten siyos dipun dhawuhaken kaliyan Kyai Subasiti kula dipun lintoni kawibawaning lumbyangan yung cobi kados ngaten menika menapa sampun leres manangkat buta mah nak angger Hadipati minak jinggo yung kados saking pamanggih kula menika mboten leres jalaran Sinun Prabu Bromar Tunjung blincani janji yung kados nanging nak angger tasih wonten seksi-seksi sayembaranipun Sinun Prabu Bromar Tunjung kados dene
ronggolawe Haji Pati saking Tuban. Milo saking menika menawi nak angger minak jiwa kersa dahar atur. Monggo kula aturi nyuwun kalian ronggolawe Haji Pati Tuban kersanipun panjenengan dipun taupaken kalian Dyah Ayu Supo Siti nggih kencana wungu. Yen napa kados ngaten man langkung prayogi kados ngaten. Mongko rikala semanten kula ugi sampun nyuwun senjata pitulungan kalian Kakang Minak Kunjing. Saking Kabupaten Lumajang. Hewo semanten Kakang Minak Kunjing boten purun. Ngantos dadosaken pasulayan. Saengga Kakang Minak Kunjing sak menika sampun loncat saking Lumajang mang. Tungkap ongko kaping kalih kula nyuwun sraya dateng Paman Sindura Rejo ing Kediri supados kersa dapaken kula kaliyan Dyah Ayu Supo Siti. Dewa semanten Paman Sindura Rejo ugi puguh boten kersa dapaken kaporo wantos merangi dateng ing Lumbyangan kecampuin juga ngantos Paman Sindura Rejo gugur wonten ing ranang gono. Yung Paman Angkat Buto menika kampung setunggal ingkang dipadhawuhaken inggih boten sanes Paman Rangga Luwe bupati ing Tuban. Napa kula kedah tumuju ing Tuban nyuwun sabiyantu dhateng Paman Rangga Luwe. Nak angger Haji Pati Minak Jinggo monggo panjenengan kula dherekaken jalaran langkung prayogi nyuwun dhawuh kalian Haji Pati Tuban Rangga Luwe kemawon. Yen kados ngaten Paman Angkat Buto Kakang Jarumuka dika kepiyaken prajurit ing Tubanan tumuju wonten ing Kraton Mojokuwe dherek Kabupaten Tuban. Nggih, monggo kula sanes Paman Rangga Luwe. Nggih, Lurahe. Monggo. Yeah.